ing sekaring bawana langgeng titah ulun pujangkara rekna swida jeneng kita mesu budi abanting raga talak brata meminta sing bathara rekna swida jeneng kita jalma kang pinilih abawak wanita nanging jeneng kita kuwasa nguasani samudra kidul penangising batinmu
kang slira kepengin darbi putra putri ingkang sulistya ing warna nanging jeneng kita ora handar bening garwa mula jeneng kita muja antiga sarpa blorong panyuwunira bakal ulun sembadani suwida antiga sarpa blorong kang sira puja bakal ulun sidhi kara antiga sarpa blorong bakal netesing antiga mara sawang wujud apa suda suwida endok ula blorong netes ana wujud naga blorong kang akak meleset saka angen-angenira nanging ulun welas marang jeneng kita Retna Swida naga blorong bakal ulun sidikara salin wujud apa mara sira prabdan ya titah ulun Retna Swida panyuwunira kalolosake marang ulun handika sarpa blorong netes salin naga blorong ilang wujud salin putri kang ayu sulistya warna ya kuwi panyuwunira putri ayu kang ana ing ngarepira kedadian saka ndok sarpa blorong mula putri bisa keranan putri blorong putri blorong putri blorong
gelar marang slira ya kuwi Kanjeng Ratu Nyai Blorong nok. Aja wedi kangelan. Gelis tindake joger yo. Ning dawuh panjenengan menika sampun terangan rewaca. Kepareng ngapa nyuwun tambahing pangestu panjenengan. Mugi-mugi kemawon anggen kula cumandha wonten ing pandhan sekikik setunggal kemawon boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Bakal tak mene pangestune. Sing ati-ati joger yo. Bareng kaya ngono. Wes bisa kelakon kabeh penjangkaku. Sya, saka mburi slira bakal tak jampangi nini bocah iki. Kelakon dibadhok satu keng galak salah sawijining macan sing kepingin golek mangsan. Sapa kowe, Nduk? Inji kula Retno Sumekar Kisana. Retno Sumekar? Inji. Wong saka ngendi? Saking Parangkesumo. Lajeng panjenengan menika sinten nggih? Bupati Gurdopati. Saka Kabupaten Pucang Jajar. Aduh nyuwun pangapunten Ji Kanjeng Adipati Gurdopati. Kula nélakaken gumpanuwun awit panjenengan nika sampun mitulungi kula saking jinika Simakala wau cobi sak umpami mboten wonten panjenengan tertamtu kula sampun dipun mangsa dening Simakala wau. Kanjeng Retno Sumekar, inggih. wis dadi kewajibaning menungso tetulung karo sepadha padaning. Mula keng saka iku sawise kowe tak tulungi, kowe cukup matur nuwun karo aku. Mongko sing tak slametake iki nyawa. Apa mung cukup matur nuwun tok? Lajeng panjenengan menika nyuwun sesulih menapa Kanjeng Adipati Gurdopati? Nek aku njaluk sesulih bondo lan donya ana ing Kabupaten Pucang Jajar kae kedunge bondo lan donya. Lah menawi panjenengan sampun boten butuhaken bondo lan donya, lajeng sesulih menapa ingkang badhe kula paringaken kalih panjenengan Kanjeng? Aku njaluk atimu Retno Sumekar. Ati kula tegese pripun menika Kanjeng? Sing tegese aku kepengin mundhut garwa karo kowe Sumekar. Kepengin garwa kaliyan. Bener. Piye Sumekar? Nggih nyuwun pangapunten Ji Kanjeng Adipati Gurdopati. Iya. Kula badhe
badhe terus terang kalih panjenengan. Iya. Menawi kula menika sampun gadahi calon garwa, sampun gadahi pacangan kok Kanjeng. Kowe wis duwe calon garwa. Inggih. Kowe mung lagi calon. Durung saresmi. Calon kuwi ana loro. Calon wurung karo calon dadi. Mula aku bisa ngumatokake. Nek kowe karo calon garwamu, kowe bakal wurung. Jalaran ing dina iki aku tresno karo kowe. Mula keng saka iku tak jaluk lila leganing atimu. Ladenono brantaning atiku. Jalaran aku wis kadung kayuyun gandrung kapirangu marang kowe Retno Sumekar. Iya piye? Sinoso kula menika kepotangan budi kalih panjenengan. Nanging kula menika sampun gadahi katresnan kok Kanjeng. Kula mboten saged nampi katresnan panjenengan. Hilalekake katresnanmu. Mboten saged. Nyatane ana kahanan keng kaya ngene. Calon garwamu ora bisa paring pitulungan karo kowe. Ora bisa nyelametke jiwa lan ragamu. Sing bisa nyelametke Bupati Gordopati saka Kabupaten Pucang Jajar. Sepindah malih pun pangapunten kula mboten saged nglampahi Kanjeng. Apa sebabe? Ngajeng sampun kula aturaken kula sampun gadahi calon garwa. Kula mboten saged pisah kalian katresnan kula menika kok Kanjeng. Ora peduli nek duwe calon garwa nek ora sing baku aku tresno karo kowe. Boten Gelem Kanjeng. ya? Boten. Mustikaning jagat. Mbok sampun ngaten kok panjenengan. Boten Aku wis Kande kok sampun kados ngaten nika panjenengan lho Kanjeng Adipati Gordopati. Raja Neman sirawan ngayu kangsa Karewat wangi melang-melung kaya wong edan tinabuhan turut dalan kowe kok emoh semok arepno iki apa to? Ya niku rak salahe sampean dhewe to Kanjeng lah wong kula niku mboten tresna kok panjenengan peksa. Kowe tapek bojo apa aku tapek bojo? Nggih sami mawon mboten Kanjeng. Kowe gelem apa gelem? Mboten. Piye? Ayo. Gelem. Boten Kanjeng
mesti kane tresnaku sundur wiyati. Sumekar, Injih kula Kanjeng Adipati Gurdapati. aku kasar bisa halus bisa. Nek kasar apa bakal tegelan mentol aku ndawasa karo kowe? Nek alus aku ora bakal tegel. Mula geng saka iki. Mumpung aku durung nesu, aku butuh jawaban sing gumathok. Gelem apa ora kuwi? Mboten Kanjeng. Kula mboten sagah. Piye? Kula mboten sagah dados garwa panjenengan. Kowe mah? Mboten. Piye? Ora. Nekat kepengin mundhut garwa lan siramu. Leres. Apa pawongane sing ngoyak lan siramu wong? Taksih Kang Mas. Yen kaya ngono sumingkira sak iku mengko aku sing bakal ngat. Mande. Sumekar. Ayo. Aku ning gone Kabupaten Pucang jajar. Kanjeng Adipati Gurdapati, injih menika lho calon garwa kula. Iki Kang Mas Baskara. Kisana, diwas kebeneran iya piye? Apa bener siramu Kang asma Adipati Gurdapati? Bener, Bupati Gurdapati. Diwanuhke aku Raden Baskara, calon garwane Retno Sumekar. Kowe Baskara, bener. Calon garwane Retno Sumekar. Ora kleru. Blak kotang terus terang. Aku tresno karo Sumekar. Monggo kalamunta Kisana Dipati bakal tresno kelawan Retno Sumekar. Nanging dadekke sumurupmu. Piye? Retno Sumekar kuwi pepacanganku. Marang sapa priya kang ngayunake kelawan Retno Sumekar? Totoane nyawane Raden Baskara. Diwurunge Prabyane entek pira? Taliru bondo saka Kabupaten Pucang jajar. Yen liyane mbok menawa bisa diliru, nanging iki perkara tresna. Tresna kuwi ora kena tinumbas nganggo arta lan bondo. Mula perkara iki aku ngelingake lan siramu. Kowe baliya aja mbacut tresnane kelawan Retno Sumekar. Yen semedyan mbajut, kowe kudu adu jojo kantaran bau kelawan Raden Baskara. Wis gedhe sumpah prastiaku. Nek aku ora kelakon dhaup marang Sumekar, kapilawahku mati ndepaniku. Kelakon apa kang dadu capmu Baskara? Tentuke ning papan iki. Ya. Ya. Oi. Oi. Yap, ay, Sumekar!
Maturi wungus. Sapa kuwi? Kula patih dalem. Kula patih dalem Kanjeng. Gordayuda. Lan siyan kok kowe. Ngantos kula wantun mlebet wonten ing tilam pagulingan. Kula keprungu swantenipun Kanjeng Dipati nembe kemawon gero-gero. Aku gero-gero. Mekaten inggih. Kowe tenan. Leres Apa sing tak sebut? panjenengan sebat menika putri ingkang nami Retno Sumekar. Retno Sumekar. Leres Mau papan ke menyang di Retno Sumekar? nun dalem sewu Kanjeng. Kula mboten mangertos yen wonten ing tilam pagulingan sakmenika mboten wonten ingkang nami Retno Sumekar. Dadi ning papan kene Retno Sumekar. Leres Kowe tenan. nggih. Nek ngono aku ngimpi teh. Nggih Kanjeng. Iya. Nggih. Hei, Dipun. iki jam piro teh? Iki nggih sampun tabuh setunggal. Abu siji. Nggih. Ngerti hitungane wong ngimpi apa ora teh? Dereng mangertos ing Eh? paham. Piye? Dereng kono kula. Nek iki wis jam siji. Nek ngono pangimpenku tiba puspa tajem. Pangimpen sing bakal nyoto. Nggih. Rumangsaku. Aku ketemu karo putri sing jeneng Retno Sumekar. Ana satengah ngalas doyak-oyak macan sing gedhe. Retno Sumekar arep dimangsa macan. Rahayune aku enggal temekono ing papan kono. Upama rono aku Retno Sumekar mati dibathuk macan. Nanging sawise Sumekar tak tulungi. Kalih saka bebaya aku nembung tresna marang Sumekar. Sumekar ora tresna karo aku. Jalaran dhewekne wis duwe katresnan, wis duwe pacangan sing jeneng Raden Baskara. Ketemu karo Baskara tak nembung Loko, Nggih. nek aku tresna karo Sumekar. Sumekar dikukuhi karo Raden Baskara. Nganti timbul perang. Aku karo Raden Baskara, perang lan perang mau aku ditingkes, Teh. Teh, Nggih pripun? kowe kok meneng ae, Teh? Ya nggih pripun? Omong ah, Teh. Jenengan pun ngomong ngoten kok. Ya gentenan. Kon ngomong pripun sing ngimpi jenengan kok. Apike piye Teh iki, Teh? Nggih. Saenipun panjenengan tembung kemawon nglamar wonten ing Papan padunungane Sumekar. Ya, mekaten nggih. Kudune aku nglamar. Nggih, leres. Pomo tak wakil kowe piye, Teh? Mboten napa-napa. Kowe gelem Nggih. nglamar ana ing Parangkesuma. Negarane Parangkesuma. Nggih. Mula tak jaluk nek pancen kowe setya bekti marang aku. Wiwit dina iki kowe ngirit kabeh para prajurit tumapak ana ing Parangkesuma. Lamaren Retno Sumekar. Sendika dawuh. Pomo dipomo nek Retno Sumekar ora diwenehke Parangkesuma biuki batang sayuta. Sendika dawuh. Nyuta pangestu. Nih, Nggih. Pripun? prajurit timbali teh. Prajurit. Prajurit wis padha sowan ning papan kene. Mula kenso iku prajurit Nggih. kowe nderekake patih Gordayuda ana ing kraton Parangkesuma. Nglamar marang Retno Sumekar. Nek pancen Retno Sumekar ora diwenehke Parangkesuma biuki batang sayuta. Sendika dawuh. Hei, Nggih. gawa bondo sak cukupe. Nggih, nggih, nggih. Tumapak ana ing Parangkesuma, Pomo dipomo, penglamar ditambik,
parang kesumo gawe geger. Satiko. Hai budal. Pangapuntenipun menawi kula nila kami dumateng panjenengan sedaya. Katuran nami sinten mijil saking pundi panjenengan? Gurdayuda pepatih ana ing Pucang Jajar. Oh, kagungan kersa menapa ngantos wonten mugi wonten tapel wates parang pesumo. Yen ngono iki wis tapel wates ana ing Parangkesumo. Sampun. Iwas kebeneran. Aku larapno kepengin munggah ana ing Parangkesumo ketemu sesembahmu. Kepengin aku nglamar sing jenenge Retno Sumekar. Oh, badhe nglamar Ndara Ayu Retno Sumekar. Iya bener. Katuran pirsa nggih. Menawi Ndara Ayu Retno Sumekar samenika sampun nggadahi pacangan Raden Bathara. Sampeyan kecelik monggo wangsul mawon nggih. Nggih, wis sumingkir. Aku tak meksa munggah ana ing Parangkesumo. Lho, jenengan kula wene ngerti Mas sampeyan maksa. Sampeyan wangsul kemawon. Wis salah sujining perjurit. Sumingkir apa singkir akhiri papan nggih. Wah, kula dados betengipun negari yo.
gak stabil aku. Set. Margono maju ke depan. Uluk Siti. Ya. Aduh. Ini sing jenenge meletek tanpa sotang ya niku. Percaya. Masuk piye perang ya antem. Tembok panjang sapa? Sapa? Musuhe. Kancane. Masa bento, pate bento kae. Sorry, Bro. Aku lupa. Oke. Ayo, biar saya. Bagian ngantem aku. Yuk kantor sing ngepiye? Apa? Apa? Terus nambahin umat kowe. Kare aku no, awak-awak dhewe. Ayo, Apa ngurusi? perang ada ngurusi. Minggir depannya aku. Kowe ning guriem. Takut. Aku terasa terdaya, Bu. Mengok-mengok. Siji loro.
Kalau kok kembili. Kembili. Saya. Setan. Ayo Dewi. Numplak. Ora apa-apa. Sing penting ngene gondro. Lagi kena tendangan halilintar gak apa. Alah gondro betul gondroke gondro. Gondro. Andi. Hei. Iya gondro. Iya. Gondro. Tapi erang kita. Ampang. Teletik ada. Teletik. Halah kowe dhewe. Hei. So. Juru sapa? Membelah bumi. Saintek. Op. Tenang bro, tenang. Alah. Dewe. Sempal wangi lah. Ganase kok ngono. Apa? Perang iki yo aja tenanan. Tenanan ah. Yo perang tenanan lek kacane musuhe yo selempok. Sak kenenge no. Lho. Walah, tangan konton go nyampluk iki. Asem kecet. Titene kerkelimpe iki. Panas kupingmu. Kuping kuampleng langsung. Kowe tiba nang piye kok ngene-ngene muling-muling. Tiba gaya. Lah gaya macam apik tenan. Nggih. Mas gaya. Nggih, Terus. Saya terus materi Bapak Jod. Ngawur. Saya biasa ya. Siap.
iku jenenge cium jauh. Cium jauh masa aku kok cium jauh. Lah piye kowe? Aku ya ta. Menggayang gini. Kodak. Aku mau sauta kakean. Alah, Cekak awas saya sautone. awam gering. Asemane kok gering-gering gini. Aku ngerti nak poklan. Lho, delok apa pokoke nek. Lha gini kodak kowe, ayo. Dudu iku musuhe. Apa? Lho. Aku udah semisal. Ora suwek san. Percaya kanca kancamu bisa kabeh. Aku go iso. Bisa. Aja mung keplok-keplok bloko. Cah cilik balik. Lho, Ayo. iki. Pero ora iki. Urung. Lho, lho. Pero ora iki. Urung. Pacare Mbak Nika. Ger. Halah. Awak ndak. Sing apik gawe wong ngene. Ya gaya ya. Ora mau. Sese mau metak-metak. Ngupuk rasane. Obat kuyar. Apa? Sing ngene gak angkat tangan lho. Momok aku gegerku. Sing kene iki lho. Sosok. Bengken. Lah, ayo anyok. Mama. Wis. Jangan kasih deh. Ayo.
Kowe sauto. Melu ki lho. Kadane kel. Aku sauto gak melu ngene iki lho. Sauto awakmu, awakku cilik. Gedeng. Ya aku melu ndi? Arep. Arep. Ganti aku. Arep. Arep. Aku dadi apa? Awakmu iki kelemon kegeden kancane kok kaboten. Kowe sing ngatur barisan mendan. Wong aku gede iki yo cing-cing. Apane? Tak cucuk dhewe patok lho. Apa iki? Kowe ning Arab dadi komandan. Oh, aku dadi komandan. Komandan. Peleton. Peleton. Ya, peleton. Ayo benar-benar. Cing. Bayar ijazah. Komandan iki yo galak. Di siji. Osek. Ini apa kok tek-tek? Akeh ane. Ngene lho. Aku ngombe coba campur. Masa ngombe? Aduh, kira kepiting. Wong ireng ya mbok soki kok. Kesewas, tak siap kok. Ya. Tegas. Ya. Tegas. Ayo mundur ya. Mundur. Ingeti. Ya. Opo, Bu? Ya. Siap, dah. Menyamno kaya wong lara siap. Bener piye? Ya sing tegas kok. Tegase piye? Nek tak wani contoh. Ya. Pasukan. Siap. Ura. Allah. Iki apik iki. Dek muni siap lah untune dingin. Ape ucul. Dingin dateng. Wah, untung dinginane aja didandakno ya. Nah, piye? Iku jenenge dipangor. Ayo, untune dingin. Untung iso dingin-dingin disepukno. Sing lumrah dingin-dingin gak untung. Ah, menang. Siap, Bro. Hei. Cang kanan, Bro. Hei. Tegap, Bro. Hei. Cang kiri, Bro. Hei. Tegap, Bro. Hei. Cang depan, Bro. Hei. Ngapa? Hei. Rasane maslep ngono. Wah, lha iki ya merta siji. Ora apa-apa, kok digenti cang aku. Ngitungi aku. Ya. Siji. Hei. Hei. Telu. Ya. Wong selo-selo jajar. Mbok yo iki mengu. Kabeh wadyabala prajurit ana ing selo jajar. Wis padha sarang tunggal. Yo kene kowe sugih kendel Bonowati. Mungsuh wong Parangedana ngaleh nang kowe. Senajan wong selo jajar mung kari badan sapata. Kanca ruang wis padha Gus sampai sepintu alang-alang gajah. Nanging aku ora bakal mundur saja ngadepi dapuramu. Pancen kaya ngono setiamu. Maju kanthi legane atimu. Aku tumpes cantik gas. Yo. Iya.
Ora mung pedi bisa maju. Aku go bisa. Wah, makan rusak uang cak. Gimana kecandol apa cak? Wah, lah iki. Iki macan piye iki? Lah iki mau ora tak cono ya tetep gulu ngono. Aku ki wis metu tak apik-apikno ben kaya ula. Kan jopo mbok eret-eret. Rasane kecompane mataku kidel kok. Macan aku. Tak anggurne anggere kok duwe retine to. Soprok gasem wae. Ngaur kowe. Dadi macan angger-angger nganggur. Masane iki apa ya ora subuk. Ayo nek ke. Durung ape tanggo kaya kudu mbok. Jan piye ngomong ngene iki jeke? Kowe piye? Matamu mbok ingeti apa ora? Wis roh kowe ula. Swara ula anggur kakok-kakok. Ape ora tak obahno muni terus. Obah tanganku pegel. Lu maksudnya piye? Ya ape ngono kok. Lah mau nganti sesuk yo kakok-kakok terus. Pegel tangan. Bento kok piye? Mbok kon piye? Ngono ki solahe sirake dingeti. Piye? Lah kowe kakok-kakok kowe madhep ngalor kaya ngadan kok. Ngawur. Masane iki apa ora pegel ta piye? Piye, Mas? Piye? Lho ngeti ya? Iya, piye? Ngono kuwi madhep rene dingeti. Sira iki yo. Selap mandek. Mandek. Angger mandek kok. Wes. Piye? Mangantuk. Kuwi macane kuareken mbok piye? Kakean telo.
Macan kuwi macan langsung ngawur nganggur. Macan bento kok kuwi. Neh kok tak wapuk gas. Slap. Pak, slap. Kok, slap. Kick, slap. Wah, kick the kok slap. Wow, wow, wow. Aduh, mata aku. Wow, wow. Mata aku. Wis tak omongi bolak-balik. Jaret terus. Kowe enak tangan nang jaba bebas. Aku nang jero sisih nyekeli ndas. Sisih buntut. Ora tak cono ya tanganku poklek no. Wes ora sah kewan-kewanan. Gune no. Jinggo lone. Ora buta. Ngopo? Macane ora pengalaman kok. Macan ki anggere pisan ora tau sekolah. Pinjo ora tau Facebookan. La. Ulane ngamuk-ngamuk, sing dadi ngamuk-ngamuk. Ulane ngesut, ulane ngamuk-ngamuk, ulane ngamuk-ngamuk, ulane ngamuk-ngamuk, ulane ngamuk. Wow, sakit bos. Waduh. Aku nang jaba wis pegel. Wis kesel isih mbok nyek mbok jogeti wong lemu ngamuk-ngamuk. Asem maneh. Jebul kaya ngono wong Surajajar. Pelayumu sifatku iping koyo dening kaoyak kewan kang galak. Ayo diteter wong Surajajar wong Parangtara sing bakal kepengan pati. Aku mlayu ages aku kalah. Ning golek papan kang jebal. Kanggo nentokno kowe apa aku bakal temekan. Kaya ngono. Ayo entuke maju kowe. Yo. Sawangen kau jutaan apa? Kowe tekan jaba mbok kamu mengomingkem. Hei, arang-arang aja nak bekan. Kalem-kalem ae. Kowe ngancam bekam bokong itu. Arang-arang ae ngono kalem. Kalem banget. Nelo-nelo ae. Arang-arang. Nelo-nelo ngancam bekam aku itu. Apa bongkok asu iki? Wah, aten kowe yo enak karek mantuk kene ngene. Lho sing ngomong nyati. Ora kesel iki ora tak mantuk lho kok. Wah, yo wis balik. Saiki Oga kapan mben nae yo saiki kok. Asu bejijat. jajak ae. Aku ngerti kowe bisa malih asu.
aku wedhus. Be. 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 Gue sapa? Kowe dadi musuh aku mang kok. Nah. Ya seneng lo gak lah. Yo, nih yo.